aku wis dino nang 10 bareng. Dirike gangi mek isowengi kabeh. Dulur iki wis tekaning lokasine Mae Bu Guru, tapi enek kendala titik mergo nyapo tak dodoi dalane desa-desone plotak digital iki desa ampuh tenanan ya lur ya. Dalan iki dadi kabeh ambrul. Kabeh dekok-dekok akhire mubeng, mobil ndak iso liwat. Apa pantes, Des? Seting-seting. Oh iya. Ngemplak desa liwat sing iso liwat montor, detek montore teko dhisik, mobil sik mubeng. Yo. Ate luwenggut-lenggut karo nyamuk-nyamuk, putri cak e. Saiki nyunggante tenan nang e. Piye ngomongi piene? Ngomongi piye, Des? Anu. Lere-lere ajak re-re. Lho lho Omong apa? Cek nunggu apa dilut nunggu Bengkaryoni. Nana sumbering kok awakmu sing takok kok ya nindang dilut teh. Aku pun acara yo. Pembawa acarane yo. Ayo Mas Yoni monggo dikorek. Nggih. Awakmu mung teko aku ning Mas, awakmu karo Mbak Janu apa ya mbendino apa bengi? Laku, rablé terus awakmu. Piye? Lah aku wis dinono 10 bareng. <laughs> Dirae gangi mek isowengi gangi. Sedina e -e -eh. peng 10. Nyati yo manten anyar dadi sik sosok apa Pak? Sing golek dhisik sapa, Put? Lah kuwi genah. Genah iki diwarai mesti ngono lho. Ora iki. Nek yo diwaraono kadang iki cara fantasine iki kondi endi? Soale wis umur terus qui, aku takone, awakmu mungkin stel sing pasif apa sing aktif? Iki ndak saru loh Iki pengetahuan iki. Aktif pasif kuwi iki sing mek manut, aktif kuwi sing gampang goleki ngono lho. Berarti kan lek wayah turu piye urung mesti arep mapan turu dhisik sapa sing bergerak dhisik iki lho. Heeh, Endang. Sapa? Mosok aku lah aku ya kleru. Sapa-sapa Put? Ayo Put. Mas. Oh, jelimur. Dek jelimur. Put, aku tak kok Put. Jawab. Bojomu saat durunge budal kerja sarapan kok gini bunda Ora kadhewe wong iki. Moco. Tenan lo iki. Nek dikekne. Oh dikekne kok camne kok piye? Heeh. Terus nalikane pas kopine iki wis dadi, panganane wis mateng piye le mung ngene, Put. Ya dalane kuwi. Jang ngoco. Ngono. He. Ya lek sik manten anyar ya ngono. Ya ngono kuwi. Engko lek wis Halo, nek wis gang setahun rong taun ngene jenenge madeng karep ora karepmu bro kok ben ngono iki. Heeh. Gena lek kuwi ya. Berarti ndak romantis ya. Nggak romantis. Mungkin <laughs> ya malah yang romantis itu orang yang like penggani yang tukaran. Umah-umah mesti bisa so rapat, cara cobaan bisa so dilalui dan berpikir, tapi dengan berpikir positif lho ya. Berarti kan atas dasar kepercayaan, Mak Setelion nah, ini. Ya, iya. atas dasar kepercayaan. Masih yang berdina tukaran, berdina tukaran, ini panggah. Rukun, kisah awang-awang langga isok Api Ini loh bapak Yang ini Awamu kan selaku isi baru gitu Jadi yo manuto ini senior-seniornya Iya Ini bapak Ini yang senior-seniornya juga anggap gue Ini bapak Ini rambutnya ini ya Ini cekli loh Cekli Cekli tanpa minta sunai Tanpa minta sunai Tukaran ki nah, nah, mm -mm, kewajiban malan. panganan sehari-hari, tapi nah, kan karek menyikai pingne. Iki pirang-pirang sasi aute kok bojoku dinginan iki. Heeh. Hmm. Awak dhewe kok sunda tukaran to. Lho, pengen mbok ayo lah iki takono. Heeh, anu barbur, tukaran aja gampang di, anu pegelan wong nah, oh, wedok iki terkadang. Aja oh, terus mutung oh, ngono. Nah. Wong wedok iki terkadang mutungan. Ya iya kan Kadang mara egois loh so, ya, wajah sampe egois ya, tak -um oh, mau tenan mau ngwetok, kadang wangil mara itu Lek nesu randi mari kadang, dupan iyo dong. Eh, lak wang wiso mahma seje. Iya lak wiso mahma, tapi kadang mau ngwetok, mau nukui. Lek apan nesu juwe bet poko iyo opo janji titungi gentalo, mesti mari. Lek ku nyatu bodo, lak apan nesu poko mesti udani. Mesti mari deh, tenan. woe buan suwo koyo opo iki barang sing rabi iki aja gampang utungan dadi wong <vocal and> kaya <tea> kira-kira ora buku barang ya ora kira-kira yo mawadah waromah enek telu oke okay, oke siap bud mesti wejang ilmu langka Gong ngono gitu, nah, rumahnya. Iya, iya, gini dulu nih, loh. Put, jajal aku takut-eh, naik mau rabi pi jalan sahura no, bes. Yaura selain hubungannya kesehariannya, bes. Nyepi, yaura besok, rasak nih, wabu. Kakek, sondae, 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 gue pi ya, loh. Eh, rumah leh, nih, single loh, Mama nih, ya, nih, oh. Soba naik, naik, ya. Cenewong. Nih, ya, cenewong. Ini, ya, koi, ya, aura. Kakek, jadi putri. Des heeh. tunggu aku nabi santias. Nang, dasar. Nang, dasar. Nang, dasar. Ura ulan Ajo, aku putri Ura mas Des Nah, iya, aku dulu tentang dulu Des Ini ini luk ini Dennyerap ngilmu, cara oh, Loh, ini Duh lah, aku bak ngepanggah ilmu ini baru tak terap ini pak <laughs> uh, uh. Iki jana, Ini jalanan tuh, Des, kuliah sing enggak kok temen di kampus Kampus, uh. ini kuliah kerja nyata tuh Lha nang nek nek dosen iki lho dosen iki. Dosen. Dr. Andesioni. Kodam ngres. Eh. Arene. Wong jenius ngene kuwi lho jajan. Liwat songo gendeng, sak gendeng pisan. Aku wis tapi tuman konco aku ki ngrokok yo ngene iki kretek ngene iki. Yo kretek se jane Surya kuwi. Kerdus, Pak, malahan, Pak. Kerdus ku ya dikenekne ngono dijapit ngene. Ati yo memang tangannya benda kuning-kuning kaya pecah rokok ngene iki. Mau marai kuning to. Yo iki. Yo atas nek rokok. Iya. Ayo Des, kong Des seneng, Des. Lugu aku nunggu Orang ada ada teh. Wong kini sih serapi belum tahun ini. Lo perkenalkan dulu, ini Profesor Yani. <tuk tangan> Gelarnya mas Profesor. Nah, lek Magister. Ah uh, uh. lek Desi, Desi ini rencana menikah ki biar Des. Sembo ya. Lek pacaran Des. Awak mungkin mau seorang pernah pacaran Des pernah so? Pernah. penggok kae gelek pacaran ngono ki piye iyo depe gara-gara aku barang to iya ya oh iya malah sampean barang lali aku njajal jujur jas ya njajal hitungan mantan ku piro oke tapi ya dak terhingga wah heeh beta wingi tak terhingga aku lho jare mantan e Desi nek titi ngono ki jajetan ya terus ya awakmu tipe wong sing cuek apa sing bales sampe pindo-pindo ngono kae han lah apa aja. Itu? Tapi yo ya pernah ditinggal mantanmu, ditinggal pacarmu di sini, ditinggal eh, selingkuh apa nyapa atau terus sakit hati. Cawe itu sakit eh, hati rawol. Wah, kalau terok no ya, oke. Oh, cewek itu, itu rale sakit hati malah yang benar menyakiti. Tidak ada. Oh ya orang. Tidak ya tidak oleh sakit hati, tidak oleh menyakiti. Nah lengkap. Kalau tak kalau kalau tak kalau ke podcast kayak. profesor oh, nih. Oh, profesor Yoni. Nah, ini tidak ngomong nih, kayak sepuluh di sana. Aku kan turun copot. Lah, copot Penting terhambat dulu ya. Enak seseorang sing wafat, jadi harus mukomukom padang jalan jembar kuburin. Bener toh? Wes alpatika kabeh yo. Amin, jangan lupa Amin.